Cepetan lah. Adik aja tutup ngono adik. Tangan gak bisa catut. Ora. Cetan sa. Tan. Cepetan aku menang kakak iku cepetan. Cepetan kaki iki. Menang. Menang kakak. Wong aku mang sak mene, adik mek sak mene. Kok menang ngene. Nanti kita di cepetan. Menang. Habis. Kilo. Macok ombak muti. Macok.